Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik kirang kompak nggih. Sepina malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur sembah nuwun lan wilujeng dalu ugi masyarakat Dusun Karangasem, Desa Karangandong nggih. Nggih. Lan wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa, ugi Bapak perangkatipun, ugi Bapak-bapak panitia, juga Bapak Kapolsek wilujeng dalu. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari sumangga Kang Mas paringi puspita nol. Spesial tembang puspita nol. Terima kasih. Ada THJ super juga terima kasih. Wanodya ayu utama mangambar arum kusuma mulat leleng ngebrongtong atawi sesemi nono semulir baik madu lintri-lintri nyawang netramu dasar lenser kuning agawe rasa tresnoku ngambat dan kuciwon memanisi sekarang hati hari lonce raton sinalo gantian jagat katresna tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku andai kau tahu datang semua yang senitris menyentuhku dan ono liyo mong siro sayangku. Bareng-bareng berdiri Jaya Gila Ibu. Ada THJ super juga terima kasih. ada Pada Sela Audio terima kasih.
hatiku ada yang kau tahu. Rembut akan sumunar yang senitris nakanku. Kan ono liyo mong siro sayangku. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku ada yang kau tahu. Oh rembut akan sumunar yang senitris nakanku. Kan ono liyo mong siro sayangku. Dan ono liyo mong siro sayangku. Rakata hoya hoya. Zen iki wau lagu napa Om Jono? Lagu sayangku. Nes rata tak hoya hoya. Nggih. Nggih. Sedeng dalu Om Jono. Nggih, wilujeng dalu ning sanana. Sampun ngaturaken tembangipun Puspita Nala. Zen. Alhamdulillah ning sanana dalu niki tinimbalan malih dumateng masyarakat Dusun Karangasem, Desa Karangendon, Kecamatan Drio, Kabupaten Gresik, Jawa Timur, Indonesia. Indonesia khususnya. Oke, langsung kemawon kalau mau ning menok sampun ngaturaken atur salam. Diberlangsung mawon dari Bapak Panitia, beli ngersakaken lagu gending tembang monggo. J, sumangga menawi Bapak Panitia, Bapak Kepala Desa. Dipersilakan nggih sambil ngaturaken matur sembah nuwun dumateng pamirsa neng monggo. J, alhamdulillah. Alhamdulillah. Penontonnya membludak Membludak sekali. padat merayap. J. Umi Kendi ada di depan. Onje, please dalu Umi. Wes pakai demi Budi Wijaya. Juga Sabu Saudara Budi Wijaya tanpa terkecuali neng. Matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih, pripun Bapak Panitia, Bapak Kepala Desa? J, pripun Bapak? Bapak berbaju sama Om Jono ungu-unguan. Ungu-unguan. Monggo Bapak Panitia. Pripun iki? Tasik persiapan apa? J, mungkin dereng panas. Tasik pemanasan. Nggih, dikasih satu lagu malih tembangipun. Menawi dereng siap, monggo ning. J, Om Jono. Sampun, monggo pripun? Ini yang di atas. Niku enten pamundutan gerigis. Gerigis. J. Belewung LBWJ. J, 2026 masih gerigis. Juga Pak Breng Pamotan, terima kasih matur sembah nuwun Pak Breng nggih. J niku selalu hadir. Selalu hadir. Trans Jatim kemarin absen sekarang hadir. Terima kasih. Monggo Belewung neng Ika. Belewong sudah siap? Siap, Bos. Tarik mas. Yo, yo. Ledrong, ledrong. Jaya lagi. Asoy. Saya suwi antar kluduke apu oriko kahanade apa kahang
dirasani eman-eman dunia man-eman kari seru riko tansah aduh ojo wedi dong jodoh sing bakal hilang saya menilai saya Karangasem Karangadem bergoyang dan juga ada Sela Audio DHJ Audio Bos. tunjukkan pesona yo kari manis udah manis tapi kulon wes yo wes nanti pikir apa kuno jamian bergoyang yo kari manis yang manis tapi kulon wes yo wes nanti pikir apa kerasa dari kisah dut dan dari saya suwi antar kluduke Abu Wariko apa kan dirasani jamian bergoyang terima kasih untuk semua saudara Budi Wijaya terima kasih Mas Ris kari manis yang manis tapi wes yo wes sakti pikir apa kuno ayo Mas Ris yo kari manis kurang manis tapi wes yo wes nanti pikir apa kerasa digoyang lagi yo kari manis kurang manis kena gede wes yo wes sakit pikir apa kuno
matur sembah nuwun lagu yang dipikir kerasa sampun. Gerigis maksudnya. Nggih. Pelajar ya dirimu. Nggih, siap tim kopior. Setro nggih. Hadir. Matur sembah nuwun, gerigisnya sampun. Sampun. Niki pripun Bapak baju ungu napa emerald niku? Oh bergundi. Pripun Bapak-bapak panitia sampun siap napa dereng? Monggo menawi ngersakaken dipersilakan. Nggih. Kita kasih kesempatan neng. Nggih untuk bapak-bapak panitia, bapak sanitianya. Nggih, pripun Bapak? Menawi tasik dereng wonten nggih, niki wau saking tim kopior Mas. Mas, Nggih. lamun jenengan. Ada yang naik gitu. Ah nggih. Nggih, tim kopiar yang diminta kopla. Air bunga. Kopla. Oke, matur sembah nuwun. Nggih, yang Tim diminta Kopiar. Air bunga. Nggih, siap. Nanti pasti disebut untuk pasukan tim kopior. Oh. Jalur langit Nggih, cepet. jalur langit tim kopior. Kena klub kaput. Kena kabeh pokoke. Oke, bernuwun. Delebung. Nggih. Oke, monggo. Yuk, delebung. Pripun, Mas? Dari belakang, dari bawah ada yang minta bara cinta. Kok situ guyu aku. Emang guyu ngene lho langsung Oke, ditunggu. Jikalau masih ada waktu kan. Nggih. Monggo, yuk telewung. Neng. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci goresan lukaku di hati. Catatan noda yang berdarah ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Terima kasih pasukan tim kopior. Budi Jaya. Terima kasih. Percuma saja kau datang
sudi lagi sedalam mata cintaku ini sanggup ku bunuh mati takkan ku ampuni pengkhianat dan kasih tanpa seizin malaikat menjagaku ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Digoyang kembali yang di belakang, digoyang kembali Bu Dewi Jaya Lomas. Terima kasih. Percuma saja kau datang lagi. Aku sudah tak sudi lagi. Biar aku seorang diri tanpa ada kekasih. Mas Dion ngantuk Mas Dion. Terlalu parah kau menyakiti. Aku sudah terlanjur benci. Biarlah aku seorang diri tanpa ada kekasih. Takkan ku ampuni pengkhianat dan kasih tanpa seizin malaikat penjagaku ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Catatan noda dosamu di hati. Kau rasa luka yang berkarat ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Nggih, niki karepong. Nggih, Mas. Satu temanipun air bunga. Nggih. Nggih. Niki pripun Bapak Panitia sudah Ya. siap? Niku nih, monggo dipun aturi. Siap nggih. Lagunipun apa wau? Lewong. Lewung, Oh, warung tenda wete, Mas. warung tendo. Waduh. Nggih dari pasukan Tulus ning Umi Kedhi. Nggih, sugeng dalu Umi. Yang diminta lukaku. Borok. Luka lama ya, Mas. Nggih, ditunggu Umi nggih. Nggih. Monggo minangkani pangunduhan dari Bapak Panitia Lewung. Wete warung tendo. Delemong sudah siap.
asih. Kopi susu anget-anget, Asal, asal. gedang goreng panas pisang. Yo hati sediakeun nyorong ning meja yang biasa rene. Ayo nih, Ludruke putih wijaya asik asik. sindene ayu temenan wis kadung dadi langganan eman sing bisa senengane Budi Wijaya Ludruk asakku. Ini lagi. gale wong ati galau Juga ada THC Super, jujur super asih. anget anget kopi susu kula dorotia gawe awas seger lan kota tenaga Barang asik, barang adong bergoyang. Asli enak loh. Adis. Terima kasih bunga-bunga sosial. Ayo Desita. Ludruke putih wijaya asik sindene ayu temenan wis kadung dadi langganan eman sing bisa senengane Ayo Mama Ika, ikan-ikannya dikeluarkan ikan-ikannya. Mas. Jadi Kita langsung perkenalan yuk Mas. perkenalan juga. Iya. Mantap. Dikenal lo Mas, Dene Budi Wijaya. Yang berdiri. Ada siapa Mas? Neng Yantika. Iki lo barangnya. Ayo Neng. Yuk, oh ah. Nang ning nang ning nu, nang ning nang ning nu. Nang ning nang ning nu, nang ning nang ning nu. Disusul. Pripun Neng? Ada siapa lagi Mas? Neng Putri. Neng Putri, julukannya si Tombro Mas iki Mas. Bro. Tombro Mas. Ayo Pri. Saya si Putri Sinden Bandung. Datang kemari menurut panggilan Anda. Ada siapa lagi Mas? Si kecil mungil Neng Adis. Si Mungil, si Cupang iki. Eh,
belajar iki Mas. Si Blanjir. Iwak patin. Ayo Mas Sabrina. Iwak patin. Oke. Kayak patin cilik dawa Mas. Ayo deh. Awas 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 awas. Tak selele, tak selele, tak selele, tak selele, tak selele, tak selele. Si gemoy Mas. Si Gemoy. Tahu siapa dia julukannya Mas? Neng menok Wulandari. Yang menok ulan dari julukannya apa Mas? Apa neng iki? Ikan mas koki panda Mas. Kasih tepuk tangan ya. Ya, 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 ya. Ayo Jamiah. Sik Mas, bakong ladani bakongnya. Ayo ayo sayang, lanjut, lanjut sayang. Masalah bebekku. Aduh, yang ini kilo sing digoleki. Ayo lagi, sudah terima kasih, love you. Masalah. Cari ikan cupi mas, ikan cupi. Ikan. Cupi. Gupi, gupi. Sampean semenang ikan gupi ku apa? Piye neng? Iwak India itu mas. Oh, ngono ta. Bu. Tinggal satu, tinggal mulu loh, nggih. Kasih semangat ya. Tepuk tangan 1, 2, 3 ya. Malam ini sindennya ikan-ikanan. Ayo ikan gupi. Ayo gupi. Sudah. Tarik Mas. Anget kopi susu gula mbok roti awas seger lan uga Terima kasih, warung tendonya sudah selesai Mas. Yes. Pokoknya lagu megelno wong. Megelno dirimu dan diriku. Oke, senengane abahe, senengane juragan. Nggih. Bapak panitia nyuwun kok mboten mriki ayo. Nggih. Nggih neng niku dari bayang grup Goprak ya. Nggih. Yang diminta jambu alas. Gitu nggih. nggih jambu alas sawung galing. Nggih Mas. Nggih no. Nggih. Niku mau sawung galing nyuwune jambu alas. Yo sama dengan banyak Goprak Yo, ada Mas Sukrisna. Digoyang lagi Budi Wijaya.
sesemen Terus kelingan terus kelingan ramah kemuyune Tresno lan kasih tresno lan kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone duwe bojo bojone loro aku wis kebetulan tresno nelongso rasane ati yen aku ati rapang melulu sawung kali barang-barang budi wijaya juga ada lewat THC Kamu alas sulit ijo Seti gakas duwe kuco Ada gula, ada semut Durung rondo ojo direbut sumpah neng batin yen kula tidak dikawin tekad ngati ora bakal urukan Wina mas terima kasih sumpah wis janji arep sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni Kamu alas batin piye mas manis rasane manis rasane jelas tak dari rantane waduh sayangnya wis duwe bojo aku wis kebetulan tresno nelongso rasane ngerti terima kasih rahmat kon melu duweni Jambu alas kulit ijo Siti kakas wis duwe bojo Ada gula, ada semut Durung rondo ojo direbut rungokno mas sumpah ning batin yen kula tidak dikawin tekad ngati ora bakal ganti asal sumpah wis janji arep sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni Jambu alas batin Oke mas manis rasane manis rasane Jambu alas batika Oke mas rasane manis rasane tadi rondone terima kasih nggih jambu ala sampun Kang Masku niki pripun sampun ta Gini, saya balas, ya, mungkin dari Umi Gede nanti mintanya di acara Pedayan sih. masih ada lagi
Halo Mas, niki panyuwunane Bapak Panitia. Oh, tasih wonten. Nadi Sidaranda. Teratap jare ning iki rempong. Sidaranda Mas. Sidarodo dari Bapak Panitia yang diminta ya. Nggih. Oh. Oh, Kak Sita ta Mas. Nggih, monggo. Dele mong. Kabeh iku wis ra perlu dikatuni janjiku biyen aku sakop ngenteni aku piye maju dong. Udah. Uga dadi bojone ora kena prawane. Tak adane rodone. dari dan sudah ada Mas Jono Pramuka. Terima kasih. Biyen kula sliramu wis tak aturi yen golek bojo sing tresno welas sejati. Buka sari seliramu digawe loro ora wurung saiki dadi rondo Nanging yen Oh, yeah. kabeh iki wis Oh, yeah. kebacut ibarat bubur rapang kau dadi sekolah murah ketutku iki tanpa upomo ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo batok kabeh iku wis ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngerteni muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondo Rumah Mas Yono ora nyono sampeyan sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gede pangapurane andong tresno jejodohan sak lawase jodoh selawase
jadi lonjong Ora nyono sampeyan super genteni oh ene nyatane tresnamu tulus lan suci oh sasi tak suwun sing gede pangapurane ono tresno jejegoan salawase Anggur Tresno Sejodohan salawase nggih sida rondo sampun Nggih, ngapunten sak derenge no. nggih Mas Tembang Sidorono niku wau tembang terakhir. nggih Ingkang dereng dilayani mangke ten ten Bedayan bedayan Sekarsari lah wonten lukaku juga wonten Bara Cinta. oh nggih Ditunggu mangke ten- Umi wau lukaku nggih ten Bedayan mawon nyuwune. nggih pun lali mungkin nggih Heeh. Nggih, nggih langsung emawan Mas nggih monggo perform terakhir yuk Bu. ya monggo ayo Dik Yo ai chó Yo ai chó
laku nggodha ati rinten siang dalu kinerepen jiwa raga matang rasa tumete sing kalbu lirmu ya isakara datan bisa lula di hatimu suwi nggon kangenteni limang ning atiku entuk jampi dadi ati sawiji senadyan apa tak lakoni sabda ben diturutu mring sliramu kadya ing sisiku Gustimu pililani tresnaku bakal kinawa mati Budi Wijaya Sak Jose. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lagi